Ayo
Sira mangu-mangungkung kanduhan rimang lir lena tanpa kahanen sang nata mudha sang rerepa Kakang Durna pripun kabul kawusanane panjenengan wau badhe ngrumiyini lampah prapta wonten negari Ngamarta badhe matur utawi rembagan kaliyan anak Prabu Puntadewa. Banjur kula lan Kurawa mangdhawuhi supados sumusul. Lah saniki kula lan Kurawa sampun nusul sampun dumugi Ngamarta. Lajeng pripun Kakang Durna? Niki wayah Mas Lesmana Mandra Kumara saestu kepengin dhaup kaliyan Dewi Karnawati putranipun anggir ngawangga. Ning sranane temanten putri kudu dipaesi ngangge kuku Pancanaka. Pripun Kakang Durna? Werkudara purun menapa mboten? Dek Patih. Kula pun saged sapejagong kaliyan anak Prabu Puntadewa sing surasane badhe ngampil utawi nyuwun tulung kaliyan Werkudara supados purun maesi dhateng temanten putri ngangge kuku Pancanaka. Wong nyatane sing duwe nggih mung Werkudara. Lah nggih. Terus anggir puntong lilali ngelilani menapa mboten? Lan Werkudara purun menapa mboten? Pinangka dados pitumbasane temanten putri. Nek jane Werkudara mesti purune. Wong nadan kados pundi Werkudara niku murid kula. Nanging niki malah wonten dadak ngleni jujul lan nusuli. Merga kedadak wonten sowane Petruk. Lho, Petruk kok sowan niku ajeng napa? Petruk dikongkon Janaka sing surasane Janaka nggih ajeng ndhawuhke anake nggih niku si Bratalaras. Mongko nggih ajeng didhawuhke kalih Karnawati putrane Angger Basukarna. Lah Petruk dikongkon Janaka supados nyuwun dhateng Werkudara purun dados sarana pitumbasaning temanten putri. Niku ra tegese ngriwuk kimpul bebarung sinang utawa nunggal karep to, Dik. Lah nggih, leres. Terus lajeng mestine dadi diya diniya padu kalih Petruk niki wau. Njur metu njaba iki, Dek Patih? Mang dawuh kalih Kurawa Petruk niki pun dadi pepalang. Kon bali nek ra gelem bali dipateni wae. Oh nggih. Kartomarma Swatama perpekono Petruk kon bali mulih nek ora gelem disirnake wae. Inggih, lenggah sekecoklo kendarate Petruk. Gumulung mangrempak Kurdha reka kiri Nananggono gawe gelar
Oh. Ki Lurah Petruk ngantos sumengklo nganggen kula nengga. Lan kula niku bingung, Ki Lurah Petruk kok nganti dateng kula. Ya pancen aku ngejak kowe iki mestine tak jaluk gawemu. Merga iki mau sowan ngersane Sinuwun Ngamarta, sejatine aku didhawuhi Ndara Arjuna sing surasane Ndara Janaka arep ndhawuhke putrane ya kuwi Ndara Brantalaras. Arep didhawuhke karo putri Ngawangga, putrane Narpati Basukarna ya kuwi Dewi Karnawati. Ya nek jane mono Ndara Janaka karo Sinuwun Ngawangga wis padha sarembug supaya dhawuhing penganten. Nyuwun dipaesi nganggo kuku Pancanaka kagungane Ndara Werkudara. Lah mula aku terus didhawuhi sowan iki mau, ning iki mau jebul Pendhita Durna ya wis rawuh ning Amarta. Mongko ya nunggal karep arep nyuwun supaya Ndara Werkudara kersa dadi bebanane temanteng. Seka Ngastina ya kuwi Lesmana Mandrakumara. Nah, iki mau dadi padu iki mau. Nggih. Lajeng kersanipun Ki Lurah nganti dateng kula. Wah, pait ra tanggap iki. Durna ki ning dipapan mesti ora tau pisah karo Sengkuni karo Kurawa barang kuwi. Tur mesti gawe geger lan iki Durna mesti gak dawuh karo Kurawa supaya ngajar karo aku. Nah, mula Anoman saiki tak jaluk gawemu pethukna Kurawa kae. Oh nggih. Yen mekaten ngestoke dawuh wis gage mangkat mengko aku ya melu ngewangi wis. Kepapak keprang guling mungsuh, kepapak bawatnya bentar, kepapakane ngalogo. Oh, enggak dalah. Sing tak goleki Petruk kok iki malah Anoman sing methuke karo aku. Yo, karo marmu. Pancen aku dikanthi dening Ki Lurah Petruk. Gelem sumingkira ora? Sumingkira. Aja melu-melu perkara iki. Nendi Petruk? Ora perlu gepok koncane Ki Lurah Petruk, Anoman wae. Ayo nono. Wah, keparat. Ora gelem minggat ngakune kene lho. Iki jagoku iki. Petruk, rene tak tugel sirahmu moh. Aku gelem rono nek sing ngendang Dani. Neng mengki Ki Lurah Petruk tumut perang. Tak perang wis nek sing ngendang Dani. Tenan. Perang aku. Nek oteng sing ngendang aku mulih. Piye? Wis bosen aku. Sesuk meneh nek menyura-menyura. Lagi ngaten nggih bareng. Arep bareng bukan apa iki? Anoman gelem sumingkir Petruk tekan kene tak tugel sirahmu. Ora sah goleki Ki Lurah Petruk wong ning kene wonge. Lah iya tak rono nek ngono. Ora gelem sumingkir saka ngarep aku tak tebak dadamu kene margane patimu sing olehna prapting lapus. Arto marem.
Yo. Saya kata anu Mas. Saya doyan Mas. Iya. Waduh, waduh, aduh, aduh. Rene. Ayo balik ke Rubutan.
Yo Anuman. Panono. Rataya Jendroe Waduh, ijian. Mundur! Mundur! Jaya Meloto bagian podo-podo betul. Iki apa cebol mangan pagermu ya? Dudu dudu. Priang, Cuk. Monggo tak ladeni wis. Muy. Sora aku nek musuh wong edan. Wah, iki Anoman nih. Yo, dasar Woronyoto. Candak tak dadekke apa jenenge? Rita-rita. Wedian awas. Lunyu mentah. Innalillahi. Mutar siji. Dur. Ngopo ya, Kae? Sapa sing durung maju ya? Dursasana. Nun. Sumikir, Man.
Anoman iki dasar purnya tuh. Dudu musuh ayo, mir. Dewi Petro. Apik wis ah. Ayo gek do maju meneh. Kurang sapa? Petro. Kene ya jireh. Ngono dawuh-dawuh. Pahit. Man. Lho lurah. Wonten dawuh. Wis do mundur kabeh apa? Sampun. Nek wis do mundur kabeh ayo rono sik ngaso sedilit apa kowe arep rono meneh? Lho tak mriko mawon. Ya wis, aku tak ngaso ning kono. Ayo, kamu Suramrata, tandangi Anoman. Werkudara mrepeki karo wong tuamu. Apa iki tegese Werkudara abot karo Durna tinimbang Petro? Wah, Durna bapakku. Kabeh mestine wis tak pikir kanthi permati. Nadyan Janaka ki adhiku dhe, nanging tak anggep murang tata. Ing atas arep njaluk tulung karo dulure tuwa, ora sowan dhewe malah mung kongkonan karo Petruk. Wah, Janaka wis nyepelekke. Nah, bener kuwi, bener. Pancen adhimu Ki Deksura murang tata. Cetha nek arep njaluk tulung sedulur tuwa kok ora sowan dhewe. Beda karo aku. Aku sing dadi gurumu wae ya nekani, nglirani dhewe. Yo. Mula iki aku wis netepake yen to aku abot temanten Ngastina. Wah, aku bakal melu Durna bapakku. Larak ngono. Nger, mbok ya mau-mau rak. Ora usah nganggo regecekan barang. Wis, ayo tak kanthi dadi bebananing penganten ning Ngastina Werkudara. Yo. Wah. Wah, kacau. Wadaw. Kacau iki tenan. Rampung selesai.
Ndara Werkudara malah dikanthi Pendhita Durna. Wah. Genah nek belani ndombani temanten Ngastina. Neng nek tak pikir-pikir Ndara Arjuna ki ya aneh kok ya. Oh. Aneh iki. Cetha arep njaluk tulung sedulur tuwa kok malah kongkonan karo Petruk. Ora sowan dhewe. Ayo mesti ini dianggap nyepelekke. Mula lumrah nek Ndara Werkudara abot melu Durna wis. Ala bener aku ala bener luput. Lelakon iki tak aturne ning Ndara Janaka wis tak bali wae nek ngono. Pahit. Ora entuk sangu. Ora entuk gawe. Mantyan kumlebeting twaja Suprasta kayuka prapal puspita andraing bumi ron mawur katyubing angin kuklambyar sumebar Kilorah Petruk kantong bolong dupi uninga yen to Raden Werkudara ndumbani dhateng temanten saking negari Ngastina mila giya pilalu wangsul nedya sowan malih wonten ngarsanipun sang pamadyaning Pandhawa nenggih Raden Arjuna nanging Cinandra tindaknya Kilorah Petruk kantong bolong luar tanpa wekasan pindhane wileting tirta saking puncaking Adaka Gentika Capa ingkang wonten negari Pagralun Sang Prabu Lembuana dene lenggah siniwaka kawis tingal dirada medhat saking wantilan
Jumangkah anggro sumbar ucare wong lelamisan ucape tan tulus ing ati jaba putih njero kuning yen kembang sembojo wong alim pulasan ladalah arjoko blai iblis laknat padha jejekan pati Janggira paksa inggih wonten timbal ingkang dawuh nyeng sinuwun aja nganti kaget ing pamikir marmane jeneng sira ingsun wiji mangarsa marga ingsun mung bakal nglairake apa ing dadi kegimpulaning rasaku inggih cumadung dawuh njeng sinuwun teh najan aku wis mukti ngawibawa Prabu Lembuana iki wis jumeneng nalindra ning negara Pagralun nanging ingkang dadekake telenging pamikirku ora ana liya ya mung kejaba ingkang nitahake aku. Aku tumitah ning Madyapada iki lumantar tangkar tumangkaring wiji ya ingkang mijikake aku ya Sudarmaku wong tuaku. Nalika aku maca ning kapustakan negara ing Pagralun jebul tinemune Prabu Lembuana iki anak Prabu Karnamandra ingkang nalika semana jumeneng nata ning negara Ngawangga. Nanging sawargi Rama Prabu Karnamandra nalika semana kandrung-kandrung kapirangga klawan putri saka Mandaraka ingkang wangi Dewi Surtikanti. Nanging Dewi Surtikanti wis diwengku garwa dening Raden Suryatmaja ingkang saiki jumeneng nata ning negara Ngawangga.
Monggo negara Ngawangga mbiyen kuwi kagungane Sawargi Rama Prabu Karnamandra sing tegese negara Ngawangga bedah dening Raden Suryatmaja. Aku ingkang pinangka dianak-anake kaya ora narimakake kasunyatane Rama Prabu Mandra Karna utawa Karnamandra kuwi seda sia merga saka Prabu Basukarna ya Raden Suryatmaja. Mula sedyane ngatiku aku sedya males wirang ngudi tuwuh setane Kanjeng Rama Prabu Karnamandra Patih wonten dawuh sinuwun tunggunen praja mbiyen negara Ngawangga sing bedah Prabu Karna Basusena Raden Suryatmaja. Mula kalenggan iki rene negara Ngawangga mbiyen kagungane Sawarga Rama Prabu Karnamandra. Dina iki uga aku ingkang bakal bedah meneh negara Ngawangga. Lalono kalaya takut maringkut ringkut kaparigeng raseksa makura ruwa upa sing nyokang mawinges wingis ladalah dosa apa sing tak sandhangi atas aku iki mukti Nyokrawati mbau denda ning negara Pagralun. Ning nyatane aku durung bisa nyuwargake wong atuwaku ya Sawargi Rama Prabu Karnamandra. Mula daya-daya tak gelak laguku jumujuk ning negara Ngawangga. Raden Suryatmaja ya Prabu Karna Basusena ing kene antakamu. Wancine wis madya ratri Sang Hyang Candra Purnama sidi lintang raras ku menyar angrengganing antah reksa silir-silir kang sami rono
entuk sejatining madu ngelmu iku nganti cumengklu ngentruk le kulungku le musuhan ning negara Ngamarta piye kabul kawusanane Purwa Madya Wasana. Ayo perkara kuwi mengko tak aturne ning Ndara Janaka munggo sing dadi wigatiku sowan ana ngersane Sinun Prabu Puntadewa mau kepiye mengko tak aturne. Saiki sing baku piye mumpung iki isih ana wektu gara-gara kanggo tetembangan. Ujupe sowan iki sowan ning Randu ning daleme nggone pepundhen awak dhewe ya kuwi Ibu Darmiati Tukiran. Wah, kagungan damel ngentas pitulus netepi darmaning sepuh mala kramake ingkang putra. Kajeke wis 3 taun kepungkur le palakrama wis mingkari tasakuran. Dasare panjenengane ya ngluwari nadar. Merga panjenengane kuwi mbiyen kuwi nate darbe nadar yen to putrane kuwi kelakon dhaup silane ngakrami pokoke arep nggelar kelir ning kampung tegese saka London kono panjenengane kondur ning kampung terus nanggap wayang sing dikersake almarhum Ki Sena Nugroho. Ning dilalah kok malah pepundhen awak dhewe ya Ki Sena Nugroho malah seda.
Terus tetep ngluari ujar, terus dilakoni saiki. Wah. Aneh anu to, Truk. Piye? Le ngundang kemur putel ini bali. Kok kemur puten? Wis setahun kepungkur le dawuh karo awak dhewe. Oh iya to. Heeh. Sapa panjenengane Budarmiyati iki le dawuh karo aku wis setahun kepungkur malah wis dibayar separo dhewe mbiyen. Ya wis saiki wis bong-bong bolong awak dhewe. Lah iya ya piye carane kok ya. Wah jan mau sore ya wis diaturake dasare gandeng yen ki sing kudune ngluari ujar utawa sing ngluari kupat luar ki panjenengane Ki Sena Nugraha ning gandeng Ki Sena Nugraha wis kapundhut terus iki mau diwakili karo Mas Gading ya putrane almarhum Ki Sena Nugraha. Ya wong dasare panjenengane ya dikersake limbukan tekan nggon perang awak dhewe nggon bagian nggon inti-inti utawa nggon rembo penting. Ya yo caos panglipur iso ana wektu sedina dinggo caos panglipur utamane kanggo temanten kekalih lan panjenengane Ibu Darmiyati Tukiran. Wah jiang nyenengke Truk. Wah sore mau penonton ora kaya-kaya wae ning awak dhewe wis apal ning daerah kene iki penonton ki sore wah ora kaya-kaya nek muni limbukan ngono wah penontone wakeh bang rampung limbukan prung ning kari sing do seneng nyemak lakon ya kari siji loro sing do seneng lelagon sing klasik-klasik ayo dipinangkani kabeh ya ben rata ya ngene iki nek nggon mancan iki pokoke nglagokake utawa nembangke sing surasane bab katresnan lan bab kasetyan. Oh bab katresnan karo bab kasetyan. Contone kaya langgam setuhu terus ana meneh langgam dadi ati bangsane model-model kaya nek sedo ya kadung tresna. Oh iya ya pinter Bagong kowe dhisik kang kareng ngaku mumpung isih pelok 6 arep ngersake apa. Wah aku wingi ya entuk welingan saka Budarmiyati pokoke sesuk Mbak Ayu supaya ngaturake langgam setya tuhu. Mumpung ki pelok 6 ayo Mbak Ayu mumpung ki panjenengane Budarmiyati Tukiran ya isih kepareng lenggah. Cacake panjenengane ya sayah wong ya pirang-pirang dina nek kagungan hajat. Ya ayo Mbak Ayu diaturake langgam setuhu dibawani nganggo diandang gula setiap tuhu. Pamintaku ya matur nuwun diaturke Budarmiyati. Lah piye saben-saben ana live streaming channel Dalang Sena kuwi panjenengane mesti nyimak tur mesti komen ning nggon live chat. Mbuh dalange sapa pokoke sing penting ki sing nyiarke channel Dalang Sena. Pokoke ya tutuk ngomong putra wayah. Dila meneh muga-muga terus enggal gendong putu. Heeh, monggo Mbak Ayu. Pengajape pokoknya temanten kalih tasah atut runtut runtungan. Sing ngendang cendik cah cilikmu sapa, Truk? Ketoke nek delok apa ki bedane pasuryane ketoke anake Mas Jumbo nek ora kleru kae.
Oh bener, heeh. Apik tanganane. Heeh. Besok undangi aku le. Neng ndi? Neng anu, neng plesan besok undangi aku sok. Yen sejak tansah mulat Neno oh. sida asih Neno pindha mimi lan min tuna ayo nimas bareng ana tepi wajib situasi sida asih nuwun Mbak iki pokoke ning nggon manten ki gara-gara ki pokoke diakehi langgame ning surasane bab katresnan karo bab kasetyan. Oh ya, mangga Bu, aku kang setya